اللهم صل وسلم وبارك على wanas kending mulai nek biasane nalika budal dugi omah budal kongkone Tegal balik ke Tegal tekan omah yes minimal nek ora es sirup ya es teh paling ora aja banyu kendi seger ning nek poso ora usah jam 10 jam 8 dari rumah sekolah kok nggih wis krasa nggih krasa barang krasa ngorong ngelak akhirnya dimpet netepi kesabaran nggih dinteni nganti maghrib mulane diarani bulan sabar. Lah ganjarane wong sabar iku ora ana liya kejaba swarga. Wulan Ramadan iku wulan tulung tinulung. Lan wulan kang ana ing wulan iku rezekine wong mukmin ditambahi. Nggih. Wulan kang ana wulan iku rezeki wong mukmin ditambahi. Nek sing ketok mawon nggih secara hitung-hitungan. Tapi nggih sing ketok niku sing paling cetha niku kan anu napa? Pekerja, pegawai. Mbah pegawai pemerintah, mbah pegawai swasta. Nek kuli gak ana ketoke. Sing nambahi ketok ngoten kan. Tapi berkah tetap tambah, sama tenang mawon. Nyatane ana THR. Karyawan tok THR. Padahal unine tunjangan hari raya tapi kenyataane diwehno. Nek nggone sasi poso. Bonus ting telereng. Jadi seandainya para ingkang minulya wong sing sugih-sugih gelem nindakake apa ki dadi kewajibane minangka seorang saudagar sing wae zakat malu kula ora kok zakat fitrah zakat mal ndah ning makmure wong muslim wah teng telorok tak kandhani sampean aja ngice mari nek teng mriki gak ana wong sucen ndilele kan gak ana sucen kejaba bari ana warna krana napa saudagar iku gelem zakat mal akhirnya mulai iso tuku sarung tapi kanggo sarung sakniki niku niku yo akeh bonus sing metu kanggone wong mulya wong sing do gelem dadi wong luman akhirnya do ngetono sarung kare nek Ramadan nek Ramadan mulane kejaba diarani wulan tulung tinulung lan wulan nek ana wulan rezeki umum ditambahi ini sing istimewa sapa-sapa wong kang aweh buka wong kang poso oleh ganjaran padha ganjarane merdekake budak lan disepuro dosane mulane kadang-kadang niku wong sing do ketunan do serbanan ya kadang kula barang ngeten iki soalnya kan kalah ngamale karo wong awam karo wong awam. Jadi
kuatah nggih wong awam niku akhire nek istilahnya dengarnya wis takjil nggih duku kok diarani wis takjil kula larae pripun kula nggih gak roh padha mawon sing penting ngoten niku dicegatke ten dalan nggih dicegatno nek dalan wangger wong liwat didungi dikei niku luar biasa luar biasa nggih lah kula jenengan mboten nate bentuk ngoten pun mboten nate nggih paling pun berai jenengan gelem ngeteri es nok masjid nggih tumrape wong kiai sing ngaji karo jamaah nek masjid wayah maghrib es paling nggih jadi kalah karo wong umum sing do napa do aweh kanan mung poso nek dalan mulane kangge ngaten niku nggih ngoten niku lho bentuk penyawangane awak dhewe nalika ana amalia wong aja mlebu ora kok sampean sebuah masjid terus sampean juara iki mboten toh kenyataane kula jenengan niku kalah karo nalika praktek-praktek hal yang demikian mereka nunggu sosialnya nggih tinggi nggih tinggi nek kula jenengan ngoten mawon kadang-kadang menyenggarakan napa niku kadang ya krana isin krana ewah barang padha wae nggih lha nek ora krana ewah lho nggih dadi hati kecil ditakoni mawon niki sing ana hubungane karo napa nggih sedekah mboke pakane sedekah karo mboke pakane utawa bojone nggih ngoten niku kadang-kadang netep krana isin krana wah ora krana berdasarkan kebutuhan bojoku nek kono iku keadaane kaya wong sing kerem nek nggone segara sing butuh uncalan kanggo nulungi kan ngoten benduwe kan ngoten rata-rata nek ngekholi dasar anake telu pamane sing siji lho nomor 1 nomor 2 wis sing bulet dulu engko sing wis piye kok gawe mana niku karepe piye maido sing dulu kan ada jadi nek aku ngoten-ngoten niku ijek krono ewo nggih isin nek ora mulane kanggo jaga sedaya dijaga masing-masing ben amalan niku dadi nggih menawa bentuk ngoten niku sedaya niku lho sedaya mawon tentang amaliyah nggih nek ana hubungane gandengane karo dulur niku ribet biasane ribet sehingga rata-rata wong Jawa wong desa niku nek kirim napa nggih donga kanggo mbuke pakane niku nek 7 dina 40 dina kadang jek kumpul nggih sampe nek wis engko ora kumpul niku incian nggih lha ngoten niku kadang-kadang namane 7 dina nggih nyatane wong wane wis gak ono ngoten ku ya pijiran nandhake nek segala sesuatu niku mboten tepak kare tujuane pikiran niku pripun peh padha-padha anak nggih wong anjen wong kemampuane ya ndusuk ora kok diundusuk ya ora nggih ya mbole sak kuwatem kowe wis wong barang ngono ae aku ana duit kira-kira ana wong ngono ya ora wis piye wae keadaane ya iki nganu iki entek semene sing duit nggih taruh entek 20 juta pamane wong anake 5 ya 5 ya 4 jutanan wis enteng ora depo imang ana dulure sing kerengkuk nalika kan ngoten nggih mana hati-hati bab ngoten niku mulane pas ngeten iki bejo sing ganti dulur ya gua kok dhewe ora urusan kowe mbok-mbokku dhewe kan ngoten utawa kadang-kadang ya semalike nggih nalika ngoten niku semalike pripun ngoten niku ya mbido kering
dasare rada nggoe manan mbido kering aku ora duwe dhuwit kok yo aku ndek dhuwit mek semene padahal asline ya duwe sing ngoten macem-macem mane kangge ngoten niku ngati sing penting mangke nalika Ramadan jadi sadurunge Ramadan ngeten awak dhewe kudu duwe jogati duwe cita-cita kanggo ningkatke amalan kita nggih mulane paling enak niku nggih dasare nang donya ku ya kepenak krana duwe donya mberah nalika wong ku duwe donya ditasaruk nang nggone dalane pengiran fisabilillah wong yen aku timbangan aku nek salat bengi nyegat Lailatul Qadar nok maleman aku rasa-rasa aku nek rino wae tak bojoku takone gawe takjil saiki bojoku pamane kok gawe takjil nggih aweh gawe wong sing penggaweane dadi catering ngeboki duit yuk gawekno catering aki semini engko tulung cegatno pinggir dalan sing gelem kon njupuk nggih wala sedina angger sedina sesasi full sampean ya wis lega gondang gandeng nggih dalane lempeng padang jinglang ning apa niku gelem ora rata-rata sing diudi nyegat Lailatul Qadar nek nggone malem kan ganjil krana niku gratis nek urusan duit wong niku rata-rata eman mulane nek aweh jaminan nang masjid nang langgar wae sing dituku kerupuk apa ana wong tuku napa paling mboten lontong napa lontong tuyuan ngono ora ana potongane kemplum ramen nggih kerupuk niki jos nggih itu kalau soalnya gak tahu sapa masjid gak denger pokoknya gak tahu sapa langgar jadi kalau kan gak tahu daru jadi kan gak denger nggih tapi rata-rata anggere poso nek sore sing dodeng larak niku tuku kerupuk nggih dadi sapa wong kang aweh buka wong kang poso oleh ganjaran padha karo ganjarane wong sing merdekakno budak. Merdekakno budak. Dadi kesempatane awak dhewe nalika ora ngumani zaman perbudakan kados duk nalika Sayyidina Abu Bakar merdekake Bilal. Nggih, awak dhewe berkesempatan nggih aweh buka wong poso masuk ya masuk ning nggo iman mulane ngoten niku ya ngadakno acara buka bersama nggih tapi niku nek buka bersama aja sampe aja bestine sampean bloko rata-rata nek dongan buka bersama niku bestine diundang ning tanggane ora diwehi ya repot tanggane ora diundang ora diwehi wis repot nggih wah nek maduwe besiku ya undang nggih lha mbah krana agul-agulan mbah krana wawanan ya mbah krana ngalap barokah Ramadan ben duwe amalan sing padha karo merdekakno budak kejaba ya